banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami suwaya tarik kaya ngene lala biyen apa kandedan katamu ayo yen pancene titik lagu gelo iya gelo sing penting aja gelo karo aku ndak iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng Pak Kami Tuwa Pak Kasun belum oh belum diaturi minggah mergo iya. iki undangane banyak niki wow. Sing kepareng rawuh monggo Pak Kasun monggo Pak Kasun masih lenggah nggih Pak Kasun sini dong Pak Kasun. Monggo Pak Kasun. Ayo di spot yuk. Ayo. Kowe kelakon Kasune turu jobong kok. Oh, Pak Kasune tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah ya, kata. Monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam ini ramai pengunjung padat krana Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh, kancane niki. Nggih, bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih. Sing taksih lenggah. Niki Bapak kula nggih tasih ta mriki, Bapak Kades. Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten? Mumpung wonten napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki Mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Heeh. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki.
dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur Saya suwun tambahin no, Mbak Pak, Niken. saya. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe Napa niki? dono sewanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo, Duit duit nggih nggih monggo. monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak nggih to. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Nggih. Tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta nggih to. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Ah, duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duit napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah, nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung Iya. set ngoten neh. Matur sembanuan nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Pak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas, Kula kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Oh. Sembanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Wah, Nggih. luar biasa, Pak Lurah. Bedut jan Monggo santai saya Pak. Sinten Sinten? wau? Sedes, monggo. Niki Pak Sedes kula niku paling nggo anteng dhewe nggih. Oh. Oh. Nggih, monggo Pak Sedes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, Ah. benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, beda sepi ya. Iki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Bah kok grogi to kan Mbak Niken. Ngeten napa? Bane Ampun, grogi, wayu Pak. tenan bane wayu. Wah, Ah, domongi ya. Oh ya Allah, kula
dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. Ya engko tak elem to. Kayak wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kale tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajak to. nggih nggih anu bujange Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. Nggih, nggih. Nggih. Dados memang sampun dados adatipun. Nggih. Mbok bilih warga kita nggadahi napa niki? Istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Nika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo Monggo. jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng to? saya sungguh ganteng. Lah, domongi yo. Lungiting Asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Domongi yo. Durung disawarmu ora ngelem e. Wis disawar ngolem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Hidungnya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting napa? Asmara. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angking-angking Pak. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Ramil. mboten? Monggo sareng-sareng. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Mas. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerup kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak Asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. nasilie lintune niku napa malih Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. kok iso? Bojomu sesuk tak silien ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Matur no, suwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresno nggih. Oke. Permintaan
Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Engko lek iso karo marga ngene lho Mas. Kepopo enak ngono. Ngadeg ya Mbah ge. Ayo. Yo. Asma hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Terima kasih luar Dene biasa. terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang Ya, kok aku. arep. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pitaku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya, Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe Lho iki. ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ra mok. Ngadeg kok. Wis ngadeg to, Bang. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wuh, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rono Mas adewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Adewe jeneng bapak ibu karo anak. Ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet to. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Anu, ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Mik. Aku rong tau kok, Mbah. Piye? Hah? Piye? Kok mik. Oh bapake gong dimik ayo Pak, ayo. Eh, Pak.
Kaya Jangan. gale kaya. Ayo Pak, Bapak, Iya. anaknya ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adine menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono bisa. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Oh. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya, iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salintri. Alah ngono lho Mas Teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lah dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak urung ngomong urung kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Seta, iya seta. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. alandang nang iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan, buat jajan. Buat jajan. Buat Alah, jajan dulu. makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene ben nampa mantu ngono yo yang yo. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene, Ben kene. tambah. Ah ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora yo pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Set, tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah ini. Piye. Walah. Lah ngejrati sikil. Mancek ya, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Isa apa ora? Awas sikile. Lah kowe lek gluduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Heeh. Ndang. Iroke iso digawe karo Nisa. Malah kalim. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Mas aja mundur. geger ombon ram toh. Ya. Kok gruwaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel to, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Among tansah ngleledok. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supel
pelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Heh. Oh trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lho kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh, iya, Ya mama. Oke, yes. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Kowe jare ya kuliah to? Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kok Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Kowe iki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne iki ning kene kok. Mboke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngepi. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing Masalah yo. Iya iki lho malah iya. Heeh. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ora gelem bales nyapot ajane. Yo bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh, alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kae iki niken iki aku iki dadi wanita ora apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani pasti wis ra bisa sliramu jajar gawe ando tresno terasune asmara lali aku nyane ini kaliya wis milih tresno apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone rasa tresno sliramu ra bisa
kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane siramu ngerani ati aku wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa tak ledepke yen awaro siramu jejer anggun tresno nang bernafsu asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresno aku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis milih tresno aku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga rasa suwun kalau paringa marang keluar kotak sayangi ayam tentrem banyak jati Matur nuwun. bola bali ojo Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya nok, ngono ya mak. Ngendoni swasana kang kenceng, heeh nganggo wambekan luwih dhisik, heeh. Perkara lelakon mengko bisa ditutukne bubar limbukaning sing luwih wigati aku lan kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Ngono ya mak. Iya. Nduk anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung? Sadurunge kandha sing akeh-akeh ayo tak kanthi aku kang sarta kowe. Heeh. Ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh ngono. Sing wis malimbarke berkah kenikmatan kang sarta berkah kesehatan, becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Iya yung iya. Moga tanpa nikmating pangeran aku kang sarta anakku limbuk bisa sowan ngabiyantara mapan ana ing papan iki ana ing bengi iki. Oh iya. Iya ya mak iya. Iya. Iki jane larah-larahe kepiye kok awake dhewe sak kanca rombongan bisa tinimbalan ana ing kene. Ngene ya nok, piye? Udakara yen ora kleru sewulan kepungkur yen ora 2 wulan kepungkur. Heeh. Awake dhewe nggone sudunge awake dhewe nggone gubuke awake dhewe. Iya. Ya wi kerawuhan para panitia, Bapak Ketua Panitia Pak Kasun seperangkat ayo sak bergodo sak rombongan rawuh ning gubuke awake dhewe nganjuk kono. Heeh. Sing wigatine aku lan kowe sak rombongan dinuta kon ngestreni anggone para warga masyarakat dusun Wonorejo ya kuwi kagungan gawe geden-geden ya kuwi bersih dusun. Iya ya mak. Ngestokke dawuh ya. Aku lan anakku limbuk kowe kudune ya wis ngerti dhewe. Iya piye? Inti dari bersih dusun ya kuwi ora ana liya kejaba mung nyukuri nikmate pangeran kang wis dilimpahake marang para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kene. Oh ngono ya yung. Iya. Lah banjur artine utawa maknane bersih dusun kuwi dhewe apa yung? Aku nyadong dawuh. Bersih dusun bersih kuwi resik. Ya.
dusun ki wis ngarani. Iya. Dadi ora mung ngresiki dusune ning uga ngresiki atine. Oh ngono ya Mak. Sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane, sing ora tau ewang-ewang dadi melu ewang-ewang. Kabeh iki kanggo srana suksese rangkaian adicara bersih dusun ana ing bengi iki. Nah, oh ngono. Dadi bersih dusun kuwi dhewe kuwi dadi simbol persatuan lan kesatuan ya Mak. Pancen bener kaya ngono Nok. Merga para warga masyarakat kang mapan ana ning dusun Wonorejo kuwi ya wis ngrumangsani. Heeh. Ora ana pusaka sing paling ampuh, ora ana gaman sing paling kuat, kejaba mung gaman manunggalan, ya kuwi persatuan dan kesatuan. Kaya sing wis dicetuskan para founding father awake dhewe rumuhun, ya kuwi kanthi tembung bineka tunggal ika tanhana dharma mangruwa. Oh ngono. Bedaning agama, bedaning suku, bedaning golongan ora ndadekake gendra kang sarta pasulayan, ning kuwi dadi kasanah kang sarta ciri khas kekuatane bangsane awake dhewe negara kesatuan Republik Indonesia iki. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Mula iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ya, unjuk sapa bae. Ya kuwi ingkang angka pisan kanggo Bapak Kasun, Pak Dino Asyari, iya. Lan Bapak Ketua Panitia Pak Taji sing mau wis paring dawuh ana ing ngarep, iya. Lan sedaya panitia ingkang ikut andil mensukseskan acara ing bengi iki, nggih. Uga ora lali ngucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya. Ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin, Kota Nganjuk. Anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sak mangke. Oh ngono. Iya. Sowan komplit plat AG Astabrata Group. Iki pentas perdana ning laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan nok mula uluk salam. Lah iya. Kang mapan ning Wonorejo kene. Ha iya. Dasare para warga masyarakat panitia nggone gelar acara ya wis disembadani disumbutke, mula awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur, anggone paring hiburan. Ya, ngestokake dawuhmu. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti, nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku, nggih yo. Wah, luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing miyarsa. Pamirsa bengi iki padha mbludak yo yo. Oh, tenan kok, Nok. Saka rasa bungahku nduk, wah luar biasa. Wit sore, wit jam 8 mau wis sek penonton. Bakul yo akeh ra umum. Lah iya. Aku saking senengku tenan ana. Ora ujar, ora kaul. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku. Bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lah iya. Lak mudar. Wis putu ya. Lah iya. Luar biasa. Lah iya. Senadyan lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene para pepunden para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe. Ya ngene iki. Tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki. Lah iya. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Wah luar biasa. Aku teko lagi mudhun tekan mobil. Aku arep ning jeding. Pundi kamar mandine? Monggo padhalang kula teraken niki Mas Dalang niki. Lah niku. Wah wis kadung mlebu jeding. Wah, lah kok jedinge renek ciduke to, Nduk. Wah, anggone shower. Iya ngestokake dawuh. Didongake ikut muja lan muji ya, Nok. Nggih.
Muga-muga sabubaring ringkitan nggih. Sabubaring ringkitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone ditemokne karo jodone. Sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan. Oh ngono. Sing rezekine seret muga-muga rezekine bar wayangan iki iso melimpah ruah. Ya. Muga-muga sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Lah iya. Oh iso nyaur, iya ngestokke dawuhmu derek memuji tirakatan tintingane Mbah. Iya. Iya, sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku. Ora ono kaya linangku kejaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru, Mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu manglimang waktu kanggo brasta mungkar nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, Mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo Kenceleng sing seru. Ya. karuan nafsu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku. Ora ono daya linaku kejaba saking Allah kang Maha Agung. Dulurku aja nganti kliru, Mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, Mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang waktu
sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah lurahe sing ndi angger sing brengose kuwandel ya wis kuwi ya. Oh ya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming, lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus, wulan kamardikan, dadi temane gotong royong, ya. Semangat kemerdekaan, iya ngestokke dawuhmu, yo ditanjake, aku Kang Sarto kowe rene ora ijen, uga nimbali adiku sing asli saka mijil saka Kediri sing lagi naik daun lah iya sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo Dik Niken Salintri diaturi jumeneng disepoti no sepoti tutang tang tak datang tang tang ya monggo Dik Niken jumeneng Dik ya Selamat malam, Wilujeng Dalu, Dik Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njajal sampean malik. Lah ya, akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah. Turah-turah. Ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Oke. Bintang tamunya Niken Salintri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake ya toh Bu ya.
Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Aku. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Tiga- Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu iki kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho malah iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti, tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Yo bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh, alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas Kapan? latihan kayak pas latihan nyapa ya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. VC. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh hadir. iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu Ya tok. makanya lah aku capek gitu kan butuh support darimu Thomas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Udah dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi Kowe- sing di. Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei! Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam magrib engko wau magrib. Napa? Sak bibare magrib. Oh, sak bibare Nggih, magrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Teh kontelan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek desene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Kandang terus. seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Kowe iki nyapo? Loh kan yo kaget loh Mas Oh, Kediri iya. loh Kediri loh iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapo kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Punya Arkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh.
Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Kinarto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdo sih kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus? Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Kok bareng dicet lo Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Chatane karo sapa? Kolil. Sama Pakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono ne Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah butuh chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Nanti dadak aku sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok masuke? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lho buket sempak kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to jelas. wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Guys. Nembang. Bawa warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki sinisin kok lek wis ning ngisor panggung Dek Niken. Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tadung tak jleng. Aya nembang Dik. Apa bawa yo apa yo. Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung-tung dah. Entuk. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa nek bawane nemen iki? Hah? Nemene apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, enggak kuat. Iya, soalnya ini Apa butuh napas buatan? butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, kingko. Sampean Aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku suwi-suwi kayak banci ngene yo greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, Mas. aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku wuto. Heeh. Apa iki nembang po bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh enggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya?
Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Bisa tresno ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Weh, Oh, pasti nanti layani. jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top, nggih. Luar biasa. Nanti nggih. kita pas habis Riso Tresno nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Padahal nggih to Bu nggih? Nggih. Setuju nggih Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku Bu tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Ayo, Mas. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene renek ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Mas. Gela. Gela. Bersama Strabata. Seraginan ya kublak tak. Yuk, gelo Dik ini kan salindri ya, gue Strabata. pembukaan. Ya. Astra. Hey. Dengan tigon kumpuli patah pati kepikir ketemu senadyan ada tapar mau nuruti karepe hati barang saiki ketemu kawin lunga ninggalake aku kaya sing nyandalan lotuk mitis nelesi hatiku yen pancene ora tresno bayang kadang sing saja aku telat Pak Telat. Yuk. kaya ngene lah